Niwang sukmana madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Ya, Yayi. Tansah pinanganing kawidadaning ring Sambikara sawaning pun Kakang ning Projing Ndrawati manggiya widodane skala. Durga mendhak kala sirna. Asung pambagini Kyai Prabu wis ndak tumpah karya bombong birawaning penggalipun Kakang ora liwat. Pangestunipun Kakang tumrap marang sira Yayi. Yayi Prabu kadangku ing Ndrawati. Kawula nuwun Koko Prabu. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urmeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Yayi Prabu kadangku ing Ndrawati ya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Dwaraka dina samengko iki. Yayi Kresna. Menawit pasang Kalimantabil tinebena ing ladune dumawahing Tawang Towangwa. Nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun samba kula ngaturaken sembah sumengkeping mabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Uwa Prabu ing Mandura. Uwa Prabu sesembahan kula. Anak lanang haning andita bocah sigit mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Samba anakku lanang ngaturke bekti kelawan wong atuwame Mandura wis tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura tampan ana kulub kusuma kilat muka. Kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Uwa Prabu ing Mandura. Ya Samba. Kaya ora kurang kepenak praptaning wakmu Mandura ning Projing Ndrawati dina samengko iki. Anakku Samba ing Parang Garuda. Nadyan ingkang rayi garpa ruji pun Setyaki. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Setyaki tak tampa. Atur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Setyaki. Lha mendinggo jimat paripih ndayan ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Setyaki kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ring Projing Ndrawati. Nun amit pasang Kalimantabil sinuwun. Nadyan ingkang abdi pun Udawa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula Sanata ing Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa. Kakang Pati Udawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen piranganing Nayaka Punggawa, munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenenganing sun. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Kakang Pati Udawa atur bekti kelawan panjenenganing ingsun sing gedhe pangapuramu, aku ora bisa nampa pangabektine sarta sembahing Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Upami kula nandhang kalepatan, monggo kula aturi paring dawuh pidendhan menapa ing badhe paduka. Dawuhaken dhateng ingkang abdi pun Udawa, kula mboten badhe selak. Watun Gusti kula Sanata kepareng ambah barana ingkang sejati kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Udawa wonten timbalan. Aja kaduk ati kajeron menapa. Yektine ora luput lan sithik wae Kakang Udawa ora nandhang luput kelawan nata ing Mandura. Nanging elingi yen to nalika muda, nalika taruna aku mapan ning Widara Kandhang ginala wentah dening wong atuwamu ya kuwi Bapa Sagupa. Ya kuwi wong tuaku sambungan. Inggih mekaten sinuwun. Malah aku nalika mapan ning Widara Kandhang akeh ngelmu-ngelmu ingkang sira paringake kelawan Baladewa ingkang migunani tumraping uriping Baladewa. Siji, angka loro yen tredhi traju babakan umur antaraning yuswaning Kakang Udawa kelawan umure Baladewa kuwi sepuh Kakang Udawa. Mula ora ana jamak lumrih ngatasé werda ngaturake bekti kelawan taruna. Malah kosok baline ora jeneng ilang-ilangke Baladewa wis dadi ratu negara Mandura. Nanging ora bakal wirang. Aku ora bakal isin ngaturake bekti lawan Kakang Pati Udawa. Kakang Udawa,
pangabektining Baladewa tampan ana. Nuwun pamunten, mboten silih pamireng. Ora. Lahir batin kula ngatur bekti lawan Kakang Pati Udawa. Waduh, matur sembah nuwun sinuwun. Wela dalah. Mboten nganyono-nyono tasih kelihatan anu tesih ketingal tiyang kula. Kakang Udawa sore-sore kok wis nglece omongane. Nggih nyuwun pamunten. Kula menika patih ingkang kula adepi menika pinten-pinten kawula. Wonten ingkang manjing dados kawula enggal wonten Garing Ndorowati lan menika sanes bangsa Ndorowati. Mula kedah ngerangkani. Kula nyuwun pamunten sinuwun. Ya, ora dadi ngopo. Malah kuwi luwih becik. Sabab Kakang Udawa kudu iso ngrangkani marang watak wantuning para kawula siji lan sijine. Mbuh, saka ngendi asal mula bukane yen to wis ngiyop ning Projeng Ndorowati rengkuwen kaya dene kawula Ndorowati, kawula nuwun mekaten diweji dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya, Kakang Udawa. Kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa. Koko Prabu andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndorowati krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura bilih likalenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak. Koko Prabu saestu kula nedya ngrakit rata maneh obra ing langsing jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, kadangipun Kakang. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh. Embane kaya kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira wisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab pendak-pendak pun Kakang sowan ning Projeng Ndorowati, pangrasaning pun Kakang tanpa beda kaya kundur marang Projeng Mandura. Semono uga yen ana mangsa kala ingkang mirunggan wanci ingkang wis tinemtokake. Yayi sak kadang-kadhian lan kula wangsa ing Ndorowati nedya tetinju marang Projeng Mandura. Ilang jigo lawan Pekewu Durgama sangga rugi. Mandura rengkuwen tanpa beda kaya dene Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya ingkang rayi cumadhong dawuh pangendika paduka. Menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Projeng Ndorowati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebet ing kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Ndorowati Koko Prabu Mandura. Kresna kula wonten timbalaning adawuh ingkang sepisan pun Kakang tilik marang jiwananing para kadang kula wangsa ing Ndorowati. Waswatara lama pun Kakang ora tetinju marang Projeng Dwaraka oneng penggalipun Kakang ing tan bangkit pinambeng. Ana wektu ingkang mirunggan pun Kakang nyelakake ninggal kewajiban kalindraning Projeng Mandura tumuli tilik kelawan kadangku anom ing Ndorowati. Syukur Yayi. Dene siadhi sak kula wangsa tansah pinayungan jiwananing dat kang murweng dat nampa berkahing sing maha jagat siadhi tansah pinanggih wilujeng niring sambikala. Koko Prabu lakar mekaten kawontenanipun Projeng Ndorowati lan sedaya njawit saking pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, Yai Prabu Kresna, pancen kaya mengkono. Dene dungkap angka 2. Sadurungipun Kakang mbabarake wigati ingkang sejati sowan marang Projeng Ndorowati, pun Kakang ndak nyuntak marang gegembolaning rasaku wiwit pun Kakang mlebu ning tapel wates negara ing Ndorowati. Pangrasaning pun Kakang gumun gawok Yayi nyumurupi marang kahanan negara ing Dwaraka ingkang beneh kelaradan ingkang wis udakara sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Projeng Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wae latal. Bareng pun Kakang mlebu ning tapel wates negara ing Dwaraka undhak ing Projeng Ndorowati. Waduh Yayi, gawe bombong, gawe seneng, gawe marem. Wiwit pun Kakang ngancik ana ing pradesan negara ing Dwaraka, kabeh para among tani padha mikul garulugune, ngiring kebo lan sapine mapan ana ing pesawahan lan pategalan, padha sesendhon sesindenan. Nandhakake yen to kawula Ndorowati padha atut runtut rukun tentrem uripe, padha ngangkat marang kanalindraning Yayi Prabu Kresna. Kajen ingkang mengkono katandha, lamun sira Yayi nggone ngasta bawat peperintahan Projeng Ndorowati tansah sinengkuyung dening para kawula. Ketitik sakwarsa pun Kakang ora sowan marang Projeng Ndorowati. Undhak ing negara Ndorowati ora kaya
ingkang wis tak gambarake. Syukur Kresna. Ing mengkono siadi banget minangka bisa dadi pangayomaning para kawula. Sabab Nalindra mono pancen wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Inggih. Yen ratu kuwi beda karo kawula. Yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Ning yen ratu wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning praja ning pundhaking para Kaput Nalindra. Mula ora aneh yen to tentrem lan orane praja kuwi gumantung marang Nalindra. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Namung sejatosipun menika mboten awit saking ing ngrayi piyambak. Krana inggih saking para nayaka punggawa negari Ndrawati ingkang saestu tetep dhateng kewajibanipun mboten nate minglar dhateng dawing Nalindra. Sabab menapa Koko Prabu? Kasantosaning praja menika gumantung wonten 3 perkawis. Kasantosaning negara kuwi gumantung wonten 3 perkara. Inggih, apa wae Kresna? Setunggal Nayaka kaping 2, setunggal Nalindra kaping 2 Nayaka, kaping 3-nipun kawula. Menika kedah tetunggalan dados tunggal. Tegese tetunggalan dadi siji piye? Nalindra menika kedah netepaken dhateng kabijaksananipun minangka dados Nalindra. Saha ndhawuhaken dhateng sangya para kawula lumantar Nayaka. Wondene Nayaka ingkang sampun nampi dawuh Nalindra boten kenging nginggokaken utawi angirai saha angluwi dhateng dawuh Nalindra. Menapa ing dipun dawuhaken kedah dipun ratakaken dhateng sagung para kawula dasih negari Ndrawati lumantar Nayaka. Menawi nayakanipun menika nindakaken kewajiban kanthi tuwaju mboten nate singlar saking kautaman tertentu kawula manggih raharja. Antawisipun Nalindra Nayaka lan kawula menika kedah tetunggalan dados tunggal. Mila menawi ngantos wonten satunggiling Nalindra ingkang berbudi bawaleksana sampun nindakaken jejering kanalindranipun kanthi sae, nanging gadhahi Nayaka ingkang boten sae satemah gampil nginggokaken dhateng dawuh Nalindra ing mekaten anjalari boten tentreming para kawula. Menika nadyan taunana windanana negari ingkang mekaten menika boten badhe tentrem, tuwin boten badhe ayem Koko Prabu. Ya, bener. Bener kandhamu Kresna. Pancen ya bener ngono. Ning akeh-akehe racak-racake sing padha dumadi. Kuwi sing tak weruhi Nalindrane wis netepi marang jejiban ratu sing apik. Ning nayakane sing gampang nginggokake marang dawing ratu. Kuwi sing wantah kelakon ana ing jagat. Sabab Nayaka kuwi dumadi saka pirang-pirang watak. Ana ingkang apik, ana ingkang becik, ana ingkang etok-etok becik sejatine ala, ning ana uga ingkang etok-etok ala sejatine becik. Kuwi wataking para Nayaka. Mula babagan Nayaka iki mau pancen dadi kewajibaning ratu yen ora teliti lan pinter nggone niti priksa marang wewatekaning Nayaka satemah negara iki ora rusak krana Nalindra lan kawulane ning merga rusak merga nayakane. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya, Kresna ya. Ing mekaten daya-daya sakmangke kula cumadung dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng tedhak wonten Praja Ndrawati. Koko Prabu, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Handrah ingkang buswitarum kasilring samirana mrih sekar gadung ngas gandanya maweh raras
retnaning driya jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Kresna iki lho wonten timbalan Koko Prabu. Piye nggonku bakal miwiti nggonku bakal matur marang Resnaning Prabu Ndorowati apan ewahaya pangrasaning Baladewa nedya matur marang Resnaning Prabu nanjihke kalawan pekabaran ing sumebar warata jagat iki nganti keberbegen nganti pun Kakang nandhang sastra wirat. Liripun ngados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten. Lho, apa Yayi Prabu durung midhanget babakan menapa Koko Prabu? Yayi. Para kawula padha rasanan pendak-pendak ana kekumplukaning para kawula padha ngrasani kelawan kadangmu ya kuwi Yayi Panengah, ya kuwi Janaka. Kresna nganti tekan talinganing pun Kakang, mula pun Kakang daya-daya sowan marang Jeng Ndorowati ingkang wigati nyatakake kabar iki mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran. Yen to pancen kepara nyata ateges Yayi Prabu lawan pun Kakang melu kesempyok ing aradan. Nanging yen to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar marang kasunyatan, syukur yen to kaya mengkono. Koko Prabu, lampan menika menapa dene Paduka paring dawuh ing mekaten? Paduka paring dawuh badhe nyempyok dhateng sastra wirangipun ing Kraying Ndorowati. Yayi. Apa pancen kepara nyata lan kabar iki mau pancen bener? Yen to adimu si Sembadra, ya si Lara Ireng, ya si Bratajaya. Ing nalika semana wis gerbini sepuh dina samengko wis nguwatake jabang bayi. Tegese jabang bayi ingkang kinandhut dening kadangku si Bratajaya, ya si Sembadra wis lair, wis weruh padang hawa. Wis nyawang marang gelaring jagat lan seming rembulan. Ning ya emane apa pancen kepara nyata? Ombyake ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ingkang patutan karo Sembadra mau metune ora wujud menungsa lumrah. Koko Prabu, mestinipun menawi ingkang lairaken menika tiyang, medalipun inggih tiyang. Gusti to aja guyon sik. Sembadra menika titahing Ubathara, Janaka menika inggih titahing Ubathara. Nanging sabab menapa Paduka paring dawuh mekaten? Sabab miturut mbyake ngakeh padha nyebutake yen to anake Janaka ing patutan kelawan Sembadra mau metu jalma menungsa nanging ngapaes buta. Kresna, lakon iki pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran? Nek nyata tegese Sembadra wis ngorek-orek marang Turas Mandura. Sembadra wis gawe wirang marang Turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa, Yayi Prabu Narayana. Siang antara ratri amung cipta pukulun tanana liwan kaheksi mila katur kang cun domane miang kagungan to sing sim sat sampun prapti katonas topo kolon latenoro pati Om
Rama dewaning ingsun mirim sigra mandhap saking dampar nata ing Ndarawati lumampah lon-lonan angrangkul ngayanipun ingkang raka dadi dumaratap pinggalih nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan datan kawedharing basa wantah parandiring mangke nitik gligaping paningal ingkang rayi ing Ndarawati Kanjeng bilih nata ing Dwaraka sampun angleresaken pangandikanipun nata ing Mandura mula katingal kembeng punang waspa nata ing Mandura Prabu Baladewa miwadatan kantun ingkang rayi nenggih nalindra ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna kajena badhe kathah piyosing pangandikan nata ing Ndarawati warandene magep-magep kandhek wonten ing tenggak datan kawiyosing pangandikan sigra murwani pangandikan nata ing Mandura dadi kumangrucing pangandika ing dereng kababaring lisan ingsun priyaten waspa gumijil tudatan po karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya Kresna kula wonten dawuh Kaka Prabu ora sandadak siadi paring pangandikan kalawan Kakang sayeti kabeh wis dadi tandha lampun kabeh pitakoning pun Kakang siadi benerake rak ngono to. Inggih Kaka Prabu.
Nadyan kula piyambak dereng mbuktekaken namung kabaran sampun dumugi talinganipun ingkang Raying Ndorowati. Lah dalah lara apa to, Pak? Lah kok dadi kaya ngene lelakon ning Sembadra adiku wadon. Mula ta mula Kresna, kowe percaya ora karo Baladewa saiki? Yen kedadiane kaya ngene saiki aku tak takon karo kowe percaya ora karo aku? Nuwun sewu. Pitados babakan menapa? Nalika semono aku adreng nggone ndhawuhake Sembadra kelawan Burisrawa. Nanging kowe uga adreng nggone ndhawuhake Sembadra kelawan Permadi ya Janaka. Tundhone kaya ngene iki. Mula aja nyawang kelawan pasuryane, aja nyawang kelawan begere. Nadyan Burisrawa kayagal growal-growal. Nanging tumrap aku yen to didhawuhake kelawan Sembadra, mesti wae ora bakal gawe sastra wirang kaya ingkang dilakoni dening Janaka lan Sembadra. Coba saiki pikiran, nek nganti Janaka mongko wis kelakon anak-anak karo Sembadra, mongko wujude buta, apa ora jeneng embet marang asmanipun Kakang lawan Siadi. Turas Mandura, putraning Kanjeng Rama Basudewa, wayahe Kanjeng Eyang Kunti bojo kuwi ora ana ingkang wujud buta, ora ana ingkang wujud yaksa. Lagi saiki Sembadra lah kok anak-anak buta, Kresna. Lelakon iki piye? Coba. Apa ora jeneng nyiprati rah letuh lawan pun Kakang lawan Siadi? Koko Prabu, nuwun sewu. Tumrap kula menika kedah linampan kanthi ikhlas. Tegese piye? Jernyatanipun tiyang gesang wonten ing Madyapada menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Dipun menapak-menapakna Sembadra menika namung titah, Janaka menika namung titah semantah. Menawi nampi cobing kados mekaten, jejering titah namung saged nampi dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Lho la iya. Ning sadurunge rak ya isa diduwa. Tegese aja nganti kalaksanan, lan aja nganti kelakon. Janaka karo Sembadra kuwi duwe anak buta. Seranane aja didhawuhke. Nanging Siadi nalika semono nganti meh wae salin perkara karan pun Kakang. Mergo pun Kakang adreng ngrabekake Sembadra karo Burisrawa. Siadi adreng ngrabekke Permadi karo Sembadra. Mula meh wae dadi gegeran antaraning Kresna karo Baladewa. Ning mergo aku ki ngakoni yen aku ki wong tuwa, kudune ngalah karo taruna. Mula aku trima ngalah. Lah bareng aku ngalah, saiki kedadiane kaya ngene iki sapa sing arep ditutuh? Sapa sing arep diluputke aku tak takon karo kowe. Nggih, nuwun sewu, menika mboten wonten ingkang lepat. Janaka ugi mboten lepat, Sembadra ugi mboten lepat. Sing kandha sapa? Nek tumrap aku iki kabeh lupute Janaka. Lho, Koko Prabu. Nuwun mapunten. Mangke menawi ngantos mireng dhateng ing kawogan menika mangke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mboten sae kedadosanipun. Ya men. Yen pancen Janaka ora trima tak jarake. Mergo Janaka sing dadi jalaran neteske wiji marang kandhutaning Sembadra. Nanging wijine wiji ala, wekasan ora aneh yen to dadi wujuding buta kaya ngono. Iki kabeh mau karmane Janaka, dudu kok lupute Sembadra. Iki karmane Janaka. Nuwun sewu, menapa Janaka menika nggadahi kalepatan. Lupute ora krasa, ning dindit digembol dening Janaka. Kowe ngerti dhewe. Janaka ki kulino nglarani atine wong wedok. Wong endi wae sing rumangsa ora dilarani atine Janaka. Janaka ki bagus ning kementhus, gedhe ndase. Dumeh bagus terus sapa-sapa arep dipek, sapa-sapa arep dipek. Mongko akeh sing ora diakoni karo Janaka. Mula dongane wong wedok-wedok sing lara atine kuwi nemahi karo si Janaka. Mula ora aneh nek Janaka duwe anak-anak buta. Koko Prabu mbok sampun kados mekaten. Petangan Paduka menika petanganipun lari alit. Kula nuwun sewu. Arjuna menika wayuh. Namung Janaka menika ninthingi dhateng wanita ingkang dipun wengku garwa dening kadang kula panengah. Koko Prabu, piyantun estri menika werni kalih. Werna loro piye? Piyantun estri menika wonten ingkang saged ngasoraken drajating Piyai Kakung, nanging ugi wonten ingkang saged nginggilaken derajatipun Kyai Kakung. Mila kedah saged ninthingi dhateng wewatekanipun wanita menika kala wau sampun ngantos namung dipun sawang blegering lair. Menawi namung dipun sawang blegering lair menika mangke mboten sae kedadosanipun. Wah, ora usah dadak daki-daki nggon momo. Pokoke aku netepake yen to Janaka sing dadi sumbering perkara nganti si Sembadra nglairake jabang bayi wujud buta. Mula to mula. Sombo, wonten maning dawuh wae. Kowe isih enom, kowe isih bagus. Aja gemagus, aja banjur sapa-sapa tok doli bagusmu. Wekasan kowe gandeng wong wadon pirang-pirang. Yen nganti kowe nglarani atine wong wadon, pandungane wong wadon kuwi mandi tak kandhani. Inggih, inggih. Aja nganti kowe sesuk rabi, mongko wong kowe tau tate natoni atine wong wadon. Yen nganti
wong wadon entuk tatoni atine mau padha ndonga bareng-bareng. Isa uga kowe sesuk duwe anak-anak wujuding kadal. Mergo saka pandungane wong wadon mau. Koko Prabu mbok sampun kados mekaten to. Duka inggih duka. Nanging nuwun sewu, samba sampun dipun katut-katutaken. Menika lare dereng dungkap, lare dereng mangertos. Lho, aku kandhan-kandhan karo samba kok. Aja nganti samba ki nulat karo pamane. Ya kuwi Panengah Pandhawa. Setyaki ya ngono. Inggih. Istaken dawuh Koko Prabu. Aja nganti siadi kulina nglarani atine wong. Mergo pandungane wong kuwi mandi. Inggih, istaken dawuh. Lho, wong sing tok larani atine mau ora iso mari sedina rong dina, gedene setahun, ndungkaping 10 taun. Tatu mau yang dieling-eling bakal isih krasa lara, kuwi aja nganti. Inggih, ngestaken dawuh. Contone ya kakangmu Panengah kuwi mau. Janaka ki nek ndi mesti ana wong wadon. Anggere ditakoni kowe iki kok meneng wae mergo ngopo? Mergo meteng. Sing ngetengi sapa? Janaka. Lah, kuwi mesti pokale Janaka kaya ngono kuwi iki entuk dosane sing gawe jagat. Lumantar wong wadon-wadon sing padha ditakoni karo Janaka kuwi mau. Inggih, nanging ngaten sakmenika kula badhe nyuwun prisa. Menawi Koko Prabu mboten trimah kalian kadang kula Panengah, sakmenika Koko Prabu badhe menapa? Monggo kula dombani. Menapa Koko Prabu badhe mulasara kalian pun Arjuna? Menapa Koko Prabu badhe mboten trimah kalian Janaka? Monggo kula dherekaken sowan utawi rawuh wonten ing Madukara, samangke Paduka paring dawuh kata-kata dhateng pun Janaka. Sampun ngantos wonten mriki. Mriki menika sanes papanipun Arjuna, mriki menika negarinipun ingkang rahipun Kresna. Menawi panjenengan duka-duka wonten mriki menika mboten wonten paedahipun lan mboten wonten ginanipun. Menawi badhe duka wonten Madukara, monggo kula dherekaken. Lho aku ki mung nyuntak marang gegembolaning rasaku. Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngantos kathah para nayaka punggawa ingkang sami midhangetaken tumunten gadhahi pamanggi sanes kan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegesipun Paduka Koko Prabu menika mboten saged ngreksa dhateng kanalendran Paduka piyambak. Ngono Kresna. Inggih. Ya ning aku kok isih kaya ora trima. Rasaku kok ora trima nek Sembadra anak-anak buta iki rasaku ora tentrem. Rasaku kaya ora trima. Koko Prabu. Menawi sak mangke pangandika Paduka kados mekaten estunipun kula ugi tasih mboten ku mandel kampitadosan kula. Lire piye? Menawi Arjuna saestu nggadahi putra ingkang wujud yaksa kados mekaten, malah dinten sak mangke ingkang raya anggenipun ngawontenan pasewakan menika nembe tata-tata bidal lumarap dhateng kasatyan Madukara. Nanjihaken dhateng kawontenanipun kadang kula Panengah inggih menika pun Janaka. Menapa kabar menika kala wau kababar dados kasunyatan menapa namung kandhek wonten ing kabaran menika kedah dipun nyatakaken Koko Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakin nawang sesangka Nalendra Mbekmarwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Urdakura reka giri-giri Ronanggono magawe gelarira wang-wang Kresna kula maringan dawuh yen pancen si Adi bakal tedhak marang kasatria Madukara pun Kakang ora bakal keri pun Kakang nderek marang tindake Kyai Kresna menawi mekaten Koko Prabu kula marang jumrung dederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu ya malah yen perlu aja nganti nitih titiane dhewe-dhewe yen kok keparakake pun Kakang tak manunggal sakrata lawan Kyai Prabu Kresna kula sumanggaken Paduka Kanjeng Koko Prabu malah samangka pun Kakang njaluk pamit metu njaba aku tak dawuh kelawan Pragoto supaya nganti kondur Kyai Puspadenta aja nganti dadi pangarep-areping Kyai Erowati kok Prabu ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna pinarak ingkang sekeca manabda marang sangganing para punggawa nayaka pun Kakang tak metu njaba ndhisiki ora jeneng ninggal tata krama nanging supaya rancak
nggonipun Kakang nderek sak nunggah sak rata kelawan Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Ya, pun Kakang njaluk pamit ngatosaken Koko Prabu. Tinebine nglodhone demawaing nawang towak Koko Prabu. Setyaki piye? Menapa inggih kasinggihan menapa sabdanipun Koko Prabu Mandura? Bilih Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Arjuna samangke sampun kagungan putra nanging elokipun mijil yaksa. Setyaki, apan kaya mengkono kabar ingkang ndak tampa. Nanging pun Kakang durung nyatakake marang kasatyan Madukara. Jagat Dewa Bathara. Kok saged mekaten lampanipun Setyaki, kridhaning atitanku wawa bedah kuthaning pasti, budidayaning menungsa tan bisa ngungkuli garising kawasa. Lan inggih mekaten anu menika werdinipun menapa? Sing jeneng kodrat kuwi ora bisa diwiradati nadyan kaya ngapa pambudidayaning menungsa yen wis pinesthekake dening panguwasaning dat kamurwing dat tegese kudu kelakon. Larang ngaten. Kula menika basa-basa kados mekaten menika kula mboten kulina ngopeni. Iya Setyaki, mula saiki wiwit diopeni ngestakaken dawuh. Menapa leres Raden Janaka kagungan putra nanging mijil yaksa sinuwun? Bener Kakang Udawa. Astagfirullah. Kaget raosing manah kula. Nyatanipun Raden Janaka menika satriya wantah. Monggo satriya lananging jagat lancuring bawana. Lajeng nuwun sewu ingkang rayi inggih menika Kundewi Wara Sembadra menika mustikaning wanita, mustikaning para kenya. Ewa semanten teka Gusti maringaken lelampahan kados mekaten. Nggih ladal. Wah, menika dados kaca benggala. Menika dados conto. Nadyan tiyang sepuhipun menika mustikaning jagat. Nadyan kula nuwun sewu ingkang ibu menika mustikaning wanita nanging dereng kantenan menawi putra peputra lajeng turun kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten mesti nggih sinuwun. Ora mesti Udawa, ora mesti. Kabeh mau manut marang keparenging sing gawe jagat. Mula wong urip ning alam padang kuwi dikulinakake pasrah marang purbaning Hyang Mahanasa. Mekaten sinuwun. Menika dados pembelajaran tumrap kula. Anggen kula dados wrangka wonten negari ing Durawati saha anggen kula
sakmangke ngrangkani dhateng sagung para kawula malah sakmangke dados menapa metode anggen kula badhe ngaturaken sedaya menika dhateng para kawula dasih sak negaring Ndorowati. Kakang Udawa wonten timbalan. Ora ngono leh mugawe basa wiwit kapan? Kula menika manut umbyaing jaman, Kyai Mas. Jamanipun sampun kados mekaten kedah nderek dhateng umbyaing jaman menawi mboten wah kula ketinggalan. Kula menika patih ingkang mboten ngertos dhateng indaking kawontenanipun jagat ya ning nganggo sesa-sesa iki ngadhep Nalindra. Ora sak kepenakmu dhewe. Samba, kula wonten timbalan budana kang padha sipa. Lho, sinuwun kok mboten kula. Samba wae ingkang ndaturake mbudhalake para wadyabala merga ingsun wis ora ngerti apa kang dadi aturmu. Samba, kula wonten timbalan budana kang padha sipa ingsun kundur kedaton. Udawa wonten timbalan. Cawisna titian ingsun. Ingsun nedya budhal marap-marap kasatriyaning Madukara nunggal sarata kelawan Koko Prabu Mandura. Setyaki wonten timbalan. Cawisna titian ingsun napa ngestaken dawuh sarengan kaliyan Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Wresniwira. Purna gatining pananggilan. Sanadasa kundur kedaton jeluk saking damparan ana kinampit gambaran gading kadheranken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawisningan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngerang penggaling Sang Nata wau. Aja kaget ndak caketake nggonmu sowan Ngabiyantara. Ana ing ngarsaku kok Gusti Patih, ya kejut raos sing manah kula. Dene sampeyan dalem Gusti Patih nimbali dhateng abdipun Toga kalih bilung. Monggo kula menika abdi papan kula menika wonten wingking.
Togok wonten timbalan ana bab wigati ingkang bakal ndak takokake marang kowe kok. Ngalingi negara ing Guwa Selomangling ingkang sawetara wektu tininggal dening Kanjeng Sinuwun Prabu Kalamardewa. Malah bareng ndak ditipriksa Sinuwun Prabu Kalamardewa ora jengkar ijen klebu adine wadon ya kuwi Gusti Ayu Kalamardewi uga jengkar saka negara ing Guwa Selomangling. Togok wonten dawuh jengkaring ingkang sinuwun kelawan Gusti Ayu Dewi tuwa tandha pitakon jroning atiku kok. Janjane ana lelakon apa sing tumanduk ana ing negara ing Guwa Selomangling teka dadi kaya ngene kahanane. Apa ora mesakake mring sagung para kawula negara ing Guwa Selomangling ing sawetara wektu ora entuk pepayunging Sang Prabu Kalamardewa. Togok kowe ingkang caket karo ingkang sinuwun maragake prasaja sejatine ana lelakon apa ingkang tumandu marang praja ing Guwa Selomangling. Yung. Piye lho? Ah wis prasaja wae ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ana tetembungan sak pinter-pintere ndelekke bathang kuwi bakale mambu. Oh. Sak pinter-pintere bajing mlumpat kuwi bakale tiba jua. Jua iki basa Jawane apa to, Kang? Bakale tiba ngono wae. Bakale tiba ngono lho. Dadi ora usah dadak mbok tutup-tutupi arep kowe janjane ngerti sak tenane nek Gusti Patih wis ndangu kaya ngono kuwi ya wajibe kowe bloko. Jatosipun rak ngaten Gusti Patih. Ya piye tak rungokke nggonmu bakal crita. Estunipun lelampahan wonten ing negari Guwa Selomangling menika kulon sewu ruwete babakan nggo napa. Nalika semanten Sang Prabu Kalamardewa menika gandrung-gandrung nuwun sewu kaliyan putri Madukara inggih menika pun Dewi Wara Sembadra. Monggo ingkang rayi Gusti Ayu Kalamardewi menika gandrung kaliyan Raden Janaka. Lah dumadakan wong gandrung menika kula nuwun sewu. Sing diarani wong gandrung menika adat saben sok kelangan pikiran sing lumrah. Tegese kaya wong Bambung turut nglurung piyai sepuh sami ngendikaken kaya ngaten menika. Ya. Sing kakung gandrung karo piyai putri, sing putri gandrung karo piyai kakung, mongko sami muta tuli. Tegesipun wis ora weruh blegere sapa menika, pendak-pendak digandrung kaya wong edan turut dalan. Iya bener to, Kok. Gusti Ayu Kalamardewi le gandrung kali Raden Janaka ya kesangeten. Prabu Kalamardewa le gandrung kali Dewi Wara Sembadra ya kesangeten. Monggo isining negara menika ming piyai loro. Boten wonten tunggalipun nadyan menika Kakang Adi sing ngregani praja. Nek praja semanten gedene menika isine ming piyai loro. Praja sing sepi kaya ngeten iki jroning sepi anane mung lali. Jroning lali ilang tabeting Kakang karo Adi. Nuwun sewu. Mbok menawi lho menika Sang Prabu Kalamardewa nalika semanten boten nyawang ingkang rayi merga gandrung kali Dewi Wara Sembadra. Dewi Kalamardewi ora nyawang kakangne lanang merga gandrung karo Raden Janaka kekalihipun carem campur saresmi. Lho. Apa ngono, Gop? Nek ra utawa upama sebabe apa kula saged matur ngaten teng kraton Guwa Selomangling niku mboten wonten wong lanang liya kejaba Prabu Kalamardewa. Lah kok Dewi Kalamardewi gerbine mongko Sang Gusti Ayu Kalamardewi menika mboten nate medal saking kraton sinten ingkang berbuat. Kejawi namung Sang Prabu Kalamardewa bareng padha leling getun geduwung getun wis ora ana gunane merga wis kelakon ngibarate kaya dene long ngibarate kaya dene sega sing wis dadi mie ayam bakso dadi ora bakal bali dadi sega meneh. Wis kelakon Sang Dewi Kalamardewi nggerbini ngupadi
Raden Janaka Sang Prabu Kalamardewa tumuli ninggal praja merga isin aja nganti kelakuane sing ngetengi adine dhewe. Niku konangan kalih para kawula tumuli ninggal praja. Ngoten niku critane. Lah mbok taunana windanana sampeyan ngenteni rawuh Sang Prabu Kalamardewa, lha nuwun sewu, nek durung kelakon penjangkane ketemu kalih Wara Sembadra, prasapanipun kula sing dipamiti mboten ajeng bali teng negara kok Guwa Sela Mangleng. Kamukten Kanalindran dipun ikhlasaken trima ora dadi ratu, trima mati ning dalan nek boten ketemu kalih Dewi Wara Sembadra. Ngoten sumpahi Sang Prabu Kalamardewa. Uta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima. Latala lah kok dadi kaya ngono kananing Sinuwun Prabu Kalamardewa. Lah nggih Toga wonten dawuh apa wong gandrung kuwi abote kaya ngono. Wah mboten sampean ora sampean niku patih durung mengku garwa mula ya ora iso ngrasake wong gandrung. Nek pun seneng karo wong niku rasane kaya lali. Togog niku jaman seneng rombakyu. Bojone Togog niku wah gilani. Dek durung kelakon wong turu kalih kula wae kaos kula dicopot kok. Wangkem mulung. Wae. Sadurunge tok cupuk sarungku aku wis tanggap sasmita. Tak gugah nek ora tak gugah teneh. Bilyat. Ayo. Bilyat dengkulmu mlocot ora. Toga wonten dawuh. Ning kepiyekno negara Guwa Sela Mangleng kuwi butuh Sinuwun Prabu Kalamardewa. Kemareng Paduka, aku ingkang bakal ngupaya menyang dilenggahing Sang Prabu Kalamardewa. Bakal tak aturi kondur marang praja ing Guwa Sela Mangleng. Aja nganti pating slebar para kawula merga ora ana tutus utawa tali ingkang dadi nyawijekake para kawula sak negara ing Guwa Sela Mangleng. Menawi kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek. Monggo kersanipun Gusti Patih jer panjenengan menika piantun nomor kalih wonten ing negari Guwa Sela Mangleng. Sapengeripun Prabu Kalamardewa ingkang menang murba wasisa dhateng mobah musik ing kawula lan dawuh dhateng para nayaka punggawa iki namung panjenengan Wadyabala negara ing Guwa Sela Mangleng klumpukake kerit lampit brungkat kimbul disebar ngalor ngidul ngetan lan ulun. Sapa ing ketemu karo Sinuwun Prabu Kalamardewa diaturi kundur marang negara ing Guwa Sela Mangleng. Nggih, Gusti Patih.
gumul sangganing Prawadya Bala mandhikata lawan bindi pasor tambur miyang suling pepandhen dalutak miyang suling pepandhen dalutak bandera kita lada togok ana apa dene kowe ngawi sanggaring Prawadya Bala togok kene ngopo ngawi sanggaring Prawadya Bala togok kaki matura ning ngopo sedaya para punggawa sentana negari nggawa sira mangling kula minangka badal wakilipun sinuwun utawi patih kala pragangsa panjenengan sedayanipun supados tindak pacak pabarisan ngupadi wonten pundi lenggahipun sinuwun Prabu kala mardewa nginipun linggar negari nggawa sira mangling lho apa sinuwun durung kondur wala mbok taunana windanana sinuwun Prabu mboten badhe kondur mila panjenengan kadhewan supados ngupaya wonten pundi lenggahipun sinuwun Prabu kala mardewa pundi anggenipun pinanggih dipun aturi kondur supados madheg minangka pengayomanipun kawula sak negari nggawa sira mangling ngono to kok nggih ngono to kok sinten ingkang saged manggihaken sinuwun Prabu kala mardewa badhe pikantuk ganjaran saking Gusti Patih kala pragangsa walah dalah yen to pancen kaya mengkono to kok ora bakal wegah nggone padha pacak baris ngupadi wonten pundi lenggahing sinuwun Prabu kala mardewa ya togok aku go bakal ngupaya ya togok aku bakal mungkaya menawi sampun sami prisa lampahipun utawi tindakipun pacak baris dipun ketampaken para wadyabala sedaya wadyabala raseksa kedadipun budhalaken samapta ing gati sawega ing diri nyameptakaken bokor wadah getih keranjang wadah balung kalian piring wadah cuk sapa sopir-sopir oh iya mbribeni wong turu seneng kene lagi makler kono koah wah dengkule mlocot ya ya pancen kaya mengkono mila ampun sampun ngantos kedangon dipun bidhalaken dinten menika ya ayo para kanca budal sajuru-juru iki monggo Gusti Tumenggung
Waduh. Suwe tenan ranggo iki aku. Mana punyanya kelanjut papan. Wajana ini punyanya ngelai Prabu kalau berjati. Nya, awas. Wajib nguli, latnyuknya. Nyirah, nipo nyirahnya. Nemilah nyerang hati-hati tipe nyirahnya itu gak karota Gusti nyumun yuknyas angin kula nyengkele huya rasa nyengkele laku biasa baik
Jaka pasire-sire pasire. Ika kasira jaka pasire sate. Ika pakasira kasiri te pakite te. Iwak mentah mateng ya gelem aku mangan nang kulon omah rasane seger sumya lele Pak Setap nganggo tembange Mati bateni Randruwa mantala ngilani jijiki lila ampune apape mampu setan kok ngadeke kok angin lho. Ora sinkron awakku ki ora imbang.
Angel ora. Aduh. Dosaku akeh tenan piye. Dadi setan kok ngrekoso. Waduh. Oh. Iki sikil anggere tak jak ngadeg kok mengareng ngono. Yo. Ya, belajar berdiri. Nah, ke rumah ya. Ya kencan ning kisik kan. Bener nih. Iya. Ayo Nik. Iya. Yo. Nyuwara kok Kang Senan. Yo guys. Katno. Aneh. Malah kaya rem cangkemmu. Ayah. Apa sih? Mau mana? Mau perang. Ayah mau berangkat, jangan lupa pintunya dinep. Iya, hati-hati ya. Nanti kalau ada panganan di jalan. Rasa bahasa Indonesia, izin. Aku mbok sekali-sekali tak nderek to, Mas. Ojo. Setan iki gawat-gawat. Setan kuwi ora ngerti rasa kamanungsan. Nek nganti kowe dikeroyok setan ning dalan, mongko bentukmu kaya ngono. Ingin ku teriak. Pada emek Kaya toa ya. tua-tua dengkulmu melocot ora. Oh, ndelok apa piye nyo. Aku ikut. Rasa Aku tuh ke sandangan ya Mas, iki lho sumuk banget rasane iki. Aku anggere ngene iki metu sithik saka ngomah ngono kuwi demet-demet do kruyuk. Do ndelok kabeh. lah iya, lah sing wingi Pedhot. Masa kowe ora kelingan tok ceneng ngono kaya. ya njuk ngapura. Karang yo kesemangaten. Obat to Mas, benake dhewe. Iya. Iya ya Mas. Iki tukoke wadah. Iya. Ukurane pira? 79. Gori apa? Manyek kok ya senenge kok gori-gori ya senenge kok. Karo iki ya Mas. Lah kuwi wis nganggo Batu-batu Mas, sing jero urung lho. wis ngono kok. Gatel. Wis gatel. Iya. Iya. Tukoke ra? Plotot. Iya. Iya tak tukoke. Gaya ora. Kuwi. Senengane nglimpe to.
Ora wani nembung apik-apik. Iso dobel permainan. Hati-hati ya, Mas. Ngati-hati, Mas. Mas Bolot, ngati-hati ya, Mas. Caca marica hehe, caca marica hehe, ngene iki rasa latihane wis dadi kok. Dolanan ora percaya. Caca marica hehe. Caca marica Sakia. Lho. Ora nyambung lehmu. Caca marica karo Sakia. Ayo yo bekas Apa? atlet senam. Mula ya arep wis dadi pocongane wis jengkelit-jengkelit. Memediok kejeblos. Matane. Matamu. Ya wis. Ana dongeng enthik-enthik Sita munggal paten ana tamunggul apa dosane mungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan satriya kanthet ngeyayet bringa sing uler geni tumpangi kuping kiwa tangan mripate mandeng tanpa kedhip aja mati tanpa arat lho dhisik ngaku Wadyabala saka ngendi rantak-rantak lakune bakal nasak tapel wates negara Indrawati. Lek no mripatmu gatena gobokmu. Prajurit saka negara Nggawa Sela Mangling. Aku tumenggung Panigas Jangga, tumenggung Panigas Jangga dasar Puranyata sapa kowe? Senopati Ndrawati, satru ing garba Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulangjaya, Singa Mulangjaya.
Bima Kunring, Tambak Yuda, Yuyudana. Wedan jenenge pirang-pirang. Ora usah dadak mati tanpa ana gaging aku. Wigatine apa? Iki ora sabarang wong ngerti apa wigatine laku ning prajurit saka Guwa Silomangling. Mula ora usah dadak kowe takon wigatine. Ayo seminggir. Dalan iki tak nggo liwat. Gelem nyimpang ora gelem tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Lho. Nantang perkara karo wong Guwa Silomangling. Ora sandadanku bakal neguk penjalin apa ora. Ora golek dalan nyangkal putung aja kelakon dosa. Ana tumenggung bali mulih mung karyaran wani kalau sing nawedeni awam. Ora minggat warwa tebak dadamu ning marganing patimu Singalena prapteng ralis panikas tunggu. Sumbang Surat Siksa. Ayo melanono kancamu pengen tinjung akhirat. Wah, mati dening aku. Mudar kowe.
Nyemanan menang-menangan nyewe. Nyemangan nyul Panggatmu apa? Apa? Panggatmu apa? Apa? Tumenggung. Tumenggung. Ya. Tumenggung sapa? Nani dal. Sapa? Menggung nani al. No nani no. Manggung ai no lima uta tetai. Ya, mana mati aku. Utan dan utan ko jalan. Kowe omong apa? Lho. Aku ngomong enak to. Apa? Enak. Aku mumet mungsuh kowe. Omonganmu ora tenan. Nyanyane. Apa? Tulis. Aku ora paham. Nenek. Kok nganggo ditutuki? I ya. Nganggo i barang. Tak kira ora nganggo huruf i. Tumenggung Suradal kok nganggo i. Aja ngapusi. Nunati. Nyolati kok Suradal. Jeneng molak-malik. Ora ngerti ngono. Aku ngarep atok ngene. Kaya aku sing makan tengane mani. Ora mundur ora piye karo mani nek aku. Wah! Oi, dan. Sama. Nun. Mung sama. Prajurit saka Guanyela Mangleng padha bubar mawut ora karo-karuan. Ketemu karo sapa? Pinanggih kalian satriya namanipun Senjaki. Senjaki? Inggih. Wong cilik. Inggih. Bringose ketel. Inggih. Kok simbah prisa? Kok kaya Senjaki Senopati Ndarawati. Leres menika Senopati Ndarawati. Kowe perang karo dheke. Inggih. Kowe mundur urip kuwi kanugrahan tumrapmu. Inggih. Wis ana mulih. Syukuran. Lho. Syukuran menapa? Syukuran kowe ora modar musuh Senjaki. Isa-isa lolos saka bebaya pati. Mundur. Inggih. Wah, simbah tepang kalian Senjaki. Lho, aku ki wong tuwa wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Nganggepe kaya sepelekke karo aku. Lairmu dhisik aku ro kowe. Mula pengalaman aku. Nek wong tanah Jawa ki sapa-sapa sing ngampuh aku ngerti. Sinten mawon, Pak? Siji Senjaki, loro Cantrik Janaloka. Niku sinten? Niku sinten? Ora tepung. Mboten. Aku yang ngawur kok. Mbok ana mbok ora. Wonten ning mboten medal. Ya dipaksa aja dinengke wae. Nek ora metu ki piye carane? Ya goblok banget kaya.
Wah, mati kula, Mbah. Piye? Inggih, kula mangsa sencaki remuk awak kula. Mundur ana. Nggih. Kuwi bathuke kenapa kuwi? Nglocop. Diantem sencaki. Ana dijahitke kana. Inggih. Neng Dasmaskes. Pundi? Dasmaskes. Puskesmas. Lho, diganti to. Wah, sampean niku. Ayo kowe guyu. Ah, wis. Sah. Nah, nek nekat tak geguyu dhewe kok. Wingi dolan endi, Mas? Aku hari Senin kok. Wah, cilakan. Ngarang kok ngawur. Nek ra tak ndek iso nyerke pasaranku. Nek enak. Iya, dadi kowe melu perang barang ki ngapa? Nah, natane lari penculit. Penculit nyelo mangne untuk melatih maju peperangan. Serasa nyengko-nyengko. Ngalah ta kowe? Mengaitnipun kula kawon ning tasih semangat. Semangat mundur saking peperangan. Sekarang kayak minggat. Apa ming arep mundur saka perangane kok semangate ngombro-mbro. Nulane rampet. Wis lalu kok. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Wis mari ta lek mulara. Sampun. Maju ora kowe? Maju teng pundi, Mbah? Maju perang. Allah ya ampun, nyane kok perangi mbok ya ngaso. Ngaso sare sesuk nyambut makarya. Nyambut makarya dengkulmu mlacat. Maju ora maju tak tinggal lunga lho. Maju, Mbah, maju. Pantang mundur. Ora wis maju terus, nek mundur terus. Heeh. Rene. Nggih. Suwe ora ketok. Gapite coklek, Mbah. Oh. Nembe didandosi menika. Iya. Wah, la kowe ya saya lemu suwe ora ditokke. Nggih, Mbah. Jendel, nggih, mboten sias medal jendel. Maju mungsuh wong Ndarawati. Mungsuhe sinten namine kula golekane, Mbah. Wis suwe ora mungsuh menungso, rasane kaya ngremet to. Wong kang tanpa dosa. Kula niku weruh sirah sampeyan kaya ngremet to, Mbah. Piye weruh sirah ngene piye? Seneng ta kowe? Ya ampun, kincling. Kincling dengkulmu mlacat ya ora. Maju kana. Rambung ana sencaki. Amuk Suramarata jaya di meja. Jaya Marata imbang yen padha-padha yam. Ingin ku teriak. Wis ngene wis perang terus nyanyi. Siap, Mbah, siap. Asik ngerum ya, Mbah. Rasa kuwatir. Engko nek nganti kowe iso menang perang kowe tak jak ning Bandungan. Ya ampun. Asik, menyenangkan, Mbah. Kula aturi seminggah sencaki ajeng kula gawe tele-telete. Kebablasan Tele-telete. Ajeng kula gawe keplek-keplek. Maju lekas sencaki kancamu sapa? Lumpuke tak rampungane babar pisan konangan Sahara. Kuru awakmu kowe. Dongak-dongake lepaso parane jembaro kubure. Mudhara sisan. Awis jeleh makane kowe.
sik nutupi cangkem. Keteleran jamak-jamak ya ampun mbok dikethok den apa ora. Nek mami upane ora cemanteng bringos ta piye? Sapa iki? Tepungke Tumenggung. Tumenggung sapa? Debio Sahara. Dibyo Sahara. Iya. Wong lanang kok bengesan. Ya ampun ya ora apa-apa ta ben cantik. Raden namine Setyaki. Setyaki, Seti, ampuh, aki cilik. Ya ampun ora masalah cilik sing penting ampuh ya Raden. Ngopo nek omong karo melet-melet. Menjap-menjep. Raden Setyaki, Ono barang. musuhmu dudu sapa-sapa ning aku. Ora minggat kene marganing patimu. Enggak aku. Lho. Wegah piye? Pernah ngerasa tekan mati to? Pernah nganti lemes wae rasa nganti tekan mati. Perang ditekan mati. Aku nggak mau. Raden jangan gitu dong. Dong. Nggone basi yo. Belum ya perang karo aku ya Raden ya mau ya perang ya. Ayo toh. Ya ayo golek kebon jagung ya. Ayo toh. Ayo aku celak. Padu aku rasane. Aku pengen Raden. Ayo toh. Ayo toh, tak kejut lho. Ya. Ayo toh, Mas. Masa ngampung dadak mbiyak brengos. Mergo ketutupan. Ayo toh. Hilani. Setyaki mundur. Wonten wadyabala gagah piteksa godhek wok simbar jojo ingkang digdaya kliwat ukur. Lho, kowe kalah. Iya, pangestripun kawon. Wah, arepe dhewe. Pangkate apa? Senopati. Namripun Debya Sengsara. Debya Sengsara. Iya. Kula terima pangaken. Mikira, nek panjenengan mikira krajange dhewe iki. Sapa? Lho. Setyaki, wonten dawuh. Rene, Wonten mriki mawon sampun ketingal. iki wae senopatine. Inggih, nika digdaya. Sapa Mas? Ya ampun. Ora tuwa wujude pink. Selamat Hari Valentine. Hari kasih sayang antara kau dan aku. Setyaki wedhus. Wala dewa diapusi. Mboten ngapusi menika. Menika cengelmu iki. Iki wong salah kedaden kaya ngono tak adume wala dewa iki piye? Kula aturi ngerahapi. Wah, setan. Ora kowe sapa kowe? Nama baru atau nama lama? Jeneng anyar. Durung dadi. Sing lawas. Sing lawas wis rusak. Jenengmu le meneh mbokmu. Mbokku wis mati. Kowe mesti jeneng karo wong tuamu. Iya, Mas. Sapa jenenge? Debya Sahara. Wow, iki Sahara sing kerep metu ning streaming kae. Betul. Iki mesti Raden Gatotkaca. Ngawur. Ya ampun lali aku sek. Dapet deh. Iki Raden Antarsena. Antarsena cengelmu kuwi. Aduh, siapa ya? Aha, dapet deh. Kamu nggak akan bisa endah. Endah ngoprok ndasmu iki piye? Ora adem-adem to, Mas. Sapa aku? Pate Udawa. Us.
Sing tau ninggal KTP iki Pate Udawa. Mergo ora iso mbayar ninggal KTP jenenge Pate Udawa. Aku tutup Pate Udawa. Kowe nek sembrono karo aku tak gejek ndiasmu mutar. Aja sembrono. Iki Nalendra kondang galak dhewe sak donya. Ora ana kuntulanan, ora ana kesamenamu dhewe. Ya ampun galak banget ta. Aku takut. Aku takut, aku nggak mau. Jangan galak-galak. Nggak mau. Aku kan culun. Setyaki, wonten dawuh, cengengesan. Monggo dipun rapi ndasmu ya. Kok sampe namun dhewe. Kowe bali ora kowe? Bali ora kowe? Bali piye to Mas, lagi jam 2. Masa ya bali no ya. Ora ono angkutan Mas ya. Nunggu ra ketang 1 loro entuk gaburan Mas. Bali ora? Bali ora? Ya sapa sih asmane? Baladewa. Wedan. Kaya grup dangdut. Hus. Grup dangdut sing nyanyi Ajeng Wirari. Ya ta? Ora satriningan. Iki Nalendra kok grup dangdut dasmu kuwi. Ratu e padake grup dangdut. Alah, iki sulinge. Ya ampun iki tutuk kendange kok nang kene. Tak temeke. Ora. Tak temeke. Ora kowe bali ora. Ora gelem bali. Musuh bala gecek tublak tung tak cangkemmu bongkok kowe. Musuh bala Innalillahi wa inna ilaihi urip bos. Waduh. Ngopeni meneh. Ngopeni wong kocluk ngene. Ngrekoso. Ya ampun ketemu karo ketemu karo grup dangdut, Mbak. Grup dangdut Sing nang Yogyakarta iki lho sing kondang. Orkes Melayu Baladewa. Galake setengah mati, ya ampun koplone tuk. Kowe dikoplo to diajar entan. Aksesorisku tiba kabeh, Mbak. Peniti. Bros. Kabeh gogro kabeh, ya ampun. Anakku njero suwek, Mbak. ya tambali. Anu njero Suwek kok diomongke. Kowe larang lho, Mbak. Merke Apollo. Apollo iki diomongke. Prajurit golek dalan nekuk penjalin aja methuke wong Ndarawati, ayo golek saka liyane wae. Ing mapan wonten telenging wana putring Mandaraga Raden Burisrawa ingkang mangsah semedi ing cipta pengin pinanggih kelawan Sang Dyahayu Wara Sembadra mila hanggung alampah priyatin tapa brata meminta dhateng panguwasaning para dewa antuk amarga nggih pinanggih kelawan ingkang raka nenggih Dyahayu Wara Sembadra
dadak sakeling mangke akarya gara-gara madaning pasitran Gondol Mayit pampaning Sang Hyang Bathari Durga anjugaraken kasutapaning Sang Burisrawa. Panutyaya Tama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika ing Sedhe selikur dina Burisrawa wonten dawuh Hyang Bathari ngerti anggonmu nglakoni tapa iki mau karya geger dandang mangure sangyaning para baju barat padha nungsang puyang numbuk bentus playune merga ora kuwawa nampa gara-gara ingkang tuwuh saka kasutapanmu ya nggir nyuwun pangapunten ana apa kulup ana apa dene kowe nglakoni tapa mula kanggen pancen kowe duwe panjangka matur marang eyangmu ing dandang mangure. Nggih. Ai sejatosipun namung nuruti dhateng drengking manah kula. Wiwit kula boten kasembadan jauh kaliyan pun Kakang Mbok Wara Sembadra, manah kula menika boten saged uncat saking wayanganipun Kakang Mbok Wara Sembadra. Ngantos kula kene dinten sak mangke kadidire tiyang ingkang bingung bingleng kenganglangan menapa-menapa ingkang kula sawang kados salin wujud dados Kakang Mbok lara ireng menapa-menapa sing kula grayang kaya ilang wujude dadi Mbok Mbodra. Hyang Bathari kepasang yujo katuju ing inu dene jengandika rawuh mugia paduka saged anambani dhateng liwunging manahku langking kula kepengin pinanggih kaliyan Mbok Mbodra Hyang Bathari Burisrawa wonten dawuh ora bakal becik kedadiane Burisrawa boten ora ketemu karo Mbok Mbodra mboten ajeng iman dhateng gesang kula mboten ajeng iman dhateng kawontenan kula mesti golek dalaning pati tinimbang ora ketemu karo Mbok Mbodra anggur boyo tekaning pati malah ajeng kula lampahi Wandya Bathari ing mangyat kurda sruma panggah wagut gati nyomawukyat ira wang-wang ya to yen mancen kaya mengkono Burisrawa aku melas kelawan kahananmu ya nggir mula wektu dina iku tak weringi dalan kowe mlaku urut dalan iki bener aja minggok aja tumoleh kowe mengko bakal ketemu karo Rara Sembadra ning aku njaluk karo kowe kira-kira kowe iso ngestuake dawuhe eyangmu apa ora napa nek
wis ketemu cukup nyawang wae ya Bresrawa. Ora nggih kula niku nyawang wis trima nyawang karo mbayangke. Wah, wis trima lajeng pripun. Tenan? Inggih estu. Yen pancen tenan gage mangkato. Yen nganti kowe wani grayang, kowe wani nyengkul lan Wara Sembadra, kowe nerak pacak, nerajang wewaring eyang weng dandang mangure. Yen ana apa-apa sangganan dhewe Bresrawa. Nyuwun pamit matur nuwun Pandya Medhari. Ambo. Ketemu karo aku, Mbok. Kaya ngene rasane. Akangbo, Wara Sembadra. Padha papane siji pernai. Ing mapan wonten telenging wana. Nenggih garwa ing Madukara. Dyah ayu Wara Sembadra. Ing nalika semanten nilar kasatyaning Madukara, amilalu manjing telenging wana. Nalika sampun tampi sowanipun Sang Dewi Kala Mardewi. Anggenipun prasaja gandrung kalawan Raden Arjuna. Tumuli Dyah ayu Wara Sembadra. Trimah ngawon nilar kasatriyan manjing telenging wana. Eling-eling wanita ing sristine warna. Nalika semanten datan nganti rowang setunggal kemawon. Bela karya geger sato boron wana samya nyuwurupi marang Sang Dyayu lara ireng. Parandring mangke krana daya kekuatan ing ngamayungi Sang Dewi. Nadyan wisting sima macan datan wonten nyaket ungganing Sang Dewi. Dadak sakling mangke ingkang malumpat grumbul wonten Nalendra Yaksa nenggih Sang Prabu Kala Mardewa. Dupi mulat Sang Dyayu Wara Sembadra mapan wana ing telenging wana. Siga den prepeki kagiat nenggih Sang Dewi lara ireng wau. Pandhatata Gati Wisraya Siung nyoma wingis-wingis tuta mangoler gua sela mangling tutuk mengoler gua sela mangling kaya ana daya ingkang luntun nglawan lakuku prapteng ana ing tengahing alas bareng tak osak asik jroning alas ladalah ladalah matur nuwun dewa matur nuwun dene panjenenganipun para dewa sampun mireng dhateng musiking manah kula yen ora kleru iki Wara Sembadra. Wah, kowe nglakoni semedi ana ing tengahing alas, kowe ora melu marang tekaning Kala Mardewa. Iki kalodhangan sing ora bakal tak singkirake.
kowe jejering wong wadon nadyan kowe lagi wewek waja tegese kowe lagi nggerbini ewadene ora nyuda karo kasustiane warnamu persasat widodari Ngejawanta paribasane kowe kepanjangan rikma keribetan nyamping Sembadra kowe lagi topo kowe ora ngerti selak ora kuat ngampah marang hardaning nepsu ingkang persasat wis ngobong kelawan awakku. Oh, ayo kene tak cengkah. Tampan ana wijining katresnanku ana Sembadra. Ora. Lah ngapusi ya. Oh, kiraku yen topo. Bareng aku arep jangkah karo Sembadra lah kok klepat sipat kuping ning bantere kaya ngapa wong kowe kabotan weteng kowe lagi meteng ngati-ati Sembadra le mlayu aja nganti krungkep ndak bocahe ora apik luwe becik mlaku wae tak tututi ayo kowe karon sih karo aku